santri niku penampilane ya kaya ngene niki. Bahkan termasuk santri Lirboyo niku tekan sakniki lha mboten itu nganggo kethu putih nih isi santri. Soalnya engko ndak lali pangkate rumangsa kiai padahal isi santri. Nah, terbalik sakniki niki urung diulang ngaji wis diubel-ubel gedene ora umum. Begitu wayahe diulang ngaji ilmune ora mlebu, wong wis kerapeten buntel carane ngoten niku. Niki lak cara lawas to. Pesantren ini corak tersendiri. Bocah dikelumpukno adoh keng wong tuwa. Mboten mulih diawasi kali ya yai. Akhirnya nopo? Konsep besar innama yakhsyallaha min ibadihil ulama niki iso sambung. Ilmune ulama iso diulangno, konsep yakhsyallah iso mlaku karena punya pesan. Pesantren lho iki lho sing hebat iki. Uang ya teng pesantren wis ora perlu diulangi sabar, ora perlu. Sabarlah anakku, ora perlu wong ado wong tuwa ya kudu sabar. Panganan kadang dikirim, kadang mboten ya mesti sabar. Apa meneh nek pesantrene isih gudiken. Pesantren niku nek tesih gudiken mboten perlu diulangi sabar, mesti sabar. Sebab napa? Lha lah ya wong gudiken nek mesti kukar, kukur gitu. Dadi ora perlu sabar adalah wis ora perlu nek capondok. Wis mesti sabar. Dadi niku hebatnya sistem pesantren. Ana bocah niku saking pintere. Nek subuh niku krungu salat-salat ngoten pun mlayu. Lah ning bocah sitok niku senengane niku ketunan. Sarungan, klambi lengkap, turu teng dhuwur sajadah. Dadi begitu krungu salat-salat at-tahiyatul. Iku mesti cawe dok, iya mesti ngalami rukuan yang terlengkap begitu Mbah Yaiwar sholah attahiyatul. Nah satu ketika kula niku saking pegele sarunge niku tak jupuk, sarunge kula jukuk niku attahiyatul lali nek betul-betul sarung wong isik merem jewer niku nek capondo habis biasa. Mesti menghasilkan pola kehidupan yang konsep innama yakhsyallah niku pasti terbentuk dengan cara pesantren. Wis toh? Mesti dadi wong sing sabar diru Gusti Allah. Lha sakniki kadang niku ning kamar mandi turu. Koncone sing siji teko ora ngerti nek ana wong turu diuyui ngoten niku udah biasa. Lho sabar. Pemene pondok wedok Masya Allah. Lungeus pondok lanang niku paling seneng kula niku wis hafal pian. Angger kokon resiki pondok wedok senenge ora umum. Lah niku hiburane santri lanang niku ngresiki pondok wedok. Nggih.